tansah lewat atiku kayung yon slagamu soyo nambahi wangun dasar manis lencer kuning ora mungkal atiku dadi komeng mesemo setitik aku wis trima kena kanggo tombo
sodi ing kawruh lan akeh gunane bisane sembodo takono. Yo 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 yo. Yo ya. Terang Manca Budaya. Memang untuk Anda.
ada. Oke, oke. Enak deh. Maju budaya. Yo. Oh. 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 Awas. Yo. Hao. Iya. Hao. Iya. Tos. Loh. Awas. Yo. Yo. Hao. Turangga maca budaya memang untuk Anda. Bentuk budaya. Yos, ayo. Oh. Yes, ayo. Ayo. No.
Sulitya. Jos. Sorak-sorak mandang kerbumburu. Sorak-sorak mandangkan gemuruh. Sarane madya hanine purana. Asale saka Purana Maca Budaya. Yeah. Maju. Budaya. Memang itu ada. Oke, oke, oke. Turangga maca budaya. Hamba sumarang sakarsaning Surap-surap direp janing latah putri pangastuti. Jiwa jalan lelakon kawuri dan bisa lali Ya kanca siaga pudaling prawadya para nesti tanpa mangatur wau. Sinon sedang mantri lagjalaga para turangga pudaling prawadya bala katon masa selewungan tandranira. mani ing jejento tuhu mustikaning ratri lilakno gemas pisah ten lembi masuk jiwa dadaraga sinurung santi hangesti witi jomring bangsa negeri lamun pinisa manising rasa Yo. Yo. Turangga maju budaya. Hey. Yo ya. Yo. Hey. Tuh. Pripun Mbak Ika, Mas Fedika? Ya, Bapak Pungkasan namun dipilahkan Nisa, lumantar kanca-kanca turangga maca budaya. Ji. Ya, ini ada pengumuman juga.
Jangan lupa besok masih ada jadilan tanggal 1 Januari 2026. Akan minta jadilan Trusdo Wilogo dari Kali Adem ke Poharjo Cangkringan yang akan menampilkan 3 babak. Babak pertama Kebon Danu, kedua Tari Warok Gadung Melati Dadati, pungkasan ada Masal Wiroyudo. Ya yang masih belum apa jenenge marem nonton jadilan Oh iya, besok masih sesuk ada. dibaleni meneh ya, Ya. Mas. Tanggal 1 Januari 2026 Peta Jadilan Trusdo Wilogo dari Kali Adem ke Poharjo Cangkringan ya. Semoga Semoga, Mas. Lanjut apa niki? Makanya sarangan Ronggo Maco Budaya. Iya, iya. Bocah Gunung bersama Ika Cynthia. Halo. Fendi Karga. Halo. Ada Daniel. Rar. Senadyan endah cah gunung Ra, ra. ora susah nego yen pancen Yo, yo. aku Fendi Karga. Bonceng nangis. Lo, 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 lo. Hoi. Apa kowe Ayo Mas Faiz, ayo Mas Faiz, ayo Mas Faiz. Memang itu ada. Kene iki sinden malah kok yo. Selamat datang Apa sing iso Mas ngaku yo kon aku. Mas Desta. Selamat datang. Sikat Mas Faiz. Yo. Aso. Fendi Karga. Sikat dong. Woi. Yo. Stop, stop. Stop, stop.
Yai. Ya Mak ngono itu. kuwi. Iya, ya Iya. Imin. Ya Apa Imin. ta bar iki? Apa kowe? Ora kelingan. Apa kowe? Lali berarti. Lali tenan. Apa kowe? Hoi! Asik! Hoi! Hoi! Sokok penak. Aduh. Hoi! Yo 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 yo. Tembang Langgang. sapa dibinakan itu mana kanca-kanca turangga maco budaya nggih. Lajeng napa meneh niki Mas? Dilanjut apa Kami iki? olahraga ra? Apa? Lindutan. Celindutan ya. Aku gak seneng gendak-gendakan ngono kuwi sih. Apa toh? Golek hobi yo gendaan. Hobi ya ora apa-apa selingan kok. Oh ngono. Heeh. Gak bahaya ta? Ora. Aku emoh ya Dik Ika. Aku emoh Ah. kok aku gelem. Aku gelem nek. Oh, kuwi. aku gelem. Aku gelem Oh, kok. lah ngono. Poin 1 ya. Oh lah iya heeh. Hoi!
Luar biasa. Terima kasih Mas Nek ora ngene iki Boy. kudu maco jenenge. Oh, udah maco. Karena tiba-tiba ki udah maco ngono lho. Flashback zaman yang Prambanan Pripun, kayak itu. Mbak? Nyuwun apa, Mbak? Pripun? Waduh. Wis apa bisu? Aku ora ngerti. Aku ora ngatasi. Apa iki? Jadilan. Jadilah. Pripun iki dokter hantune? Ayo. Ya Daniel maju meneh ayo ayo. Ayo Daniel Sini. maju meneh. Aku nak girong ning kene wis pinuk lho. Kok akon maju ta. Daniel Iki Gerang. jenenge darong. Garong. Daniel ngorong. Besok lek nyeluk nganu Nel girong ngono ya. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo iki. Ayo Nil, sini Nil. Waktu iki durasi iki. Seteran ya. Ngerti jajake dadah tempe wis lho ya. Wan- Lho dhuwur ning mudhun. Wanton yo ayu. Ngadeg. Ayo.
katon. Iya. Oh, seru, ayo. Selamat Dar. Iya. Halah. Iya. Ayo karang yo rada budek. Ayo, Dot. Loro Dot. Loro ki opo? Terus Lere-lere ulane suka nadan gile buntute tomo sing tak lirek sing kira-kira lere-lere alon wengel musik kotor Rango, rango, Yasmandrenyo, mawe Soekarno, Nadyana Galcita, unggule ngayogya, kersane yang Gusti sembah kula. Sumong kemreng mertopoto Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring pangapura mrih para manungsa urip padha eling mrih pangeran Gusti dasih kula sedaya kala Gusti kula ayo Mas iya ayo boyo mesem brangot badai apa boyo tuyo sosak badai apa Yuk, yuk, yuk. Yo barang amun dilohore kaku
Mundur. Mantuk. Ada lho ntar perjalanan ntar. Pulang, ayo pulang. Yuk. Arep bali ora, arep bali ora, arep bali ora. Ya, Ora ya wis. Meneng LGD deh. Lo gandeng. lo gandeng. Tuntun PLY. Lion. Yuk. BBS. Ngebus. Yuk. oh, ao, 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 yos. Hai. Sor. Sembuh. Oh, PGG. Panggang. LGD. Lo Lo gandeng. gandeng. Lo gandeng gue beli. Open. Okonge, okonge, okonge. Yos. Maco budaya. Mantap pur. Fendi Garga. Yen ora sabar wis ra arep tulupi mung leku nembung tekan sakaban bisa mendem iki kasmaran Oh, oh. hati-hati. Yang tanjuke alus rati gawe larangnya sepi greketake Ya bina mimpi ora apa-apa yen ati iki iso dadi laku dheweke kondo yen bakal cerita piye-piye aku bahasa ayo maju Gundur. mundur iya ayo iya Bali waras Bali waras oi Ibu Yuniati. Bali waras Bali waras Iya. Ayo Dot, iya ayo. Salam.
Yo. Yo ya. Yo. Ayo. Yo. Yo, Nendi. kembar tiga. Ao. Yo. Iya. Meneh Mas. Tandu. Iya ya. Yo. Hoi. Ya. Yo. Hoi. Ayo. Canda pul. Ayo, Mat. Ayo, Mat. Kimpul. Ayo caw. Ayo, Mat. Lera-lere. Ganti gawe. Ayo, Mat. Kayak gini. Yo. Iya. Ayo, Mat. Ayo, Mat. Ayo, Mat. Ayo, Mat. Ayo, Mat. Iya. Ayo, Mat. Bali Baras. Bali Lala, Baras. Sing eling. Dak eling. Dak eleng. Dak eling gak bisa nyanyi. Iya. Kloter selanjutnya. Hati-hati ya. Ayo Mas Kuhan. Lila nono pamit mulih Gusti kula yen dadi judulne Mugi ingkang atur sulit wong kang bisa mateni Embung. Embung. Semini. Yo. Iya ya. Yo. Eh. Ayo. Yo. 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 Yo.